Thank
ilahing Om ilahing awit namastu purnama sidam awit namastu sirat mringguan jagat karana sirat tondo gawe sisaning bisono sono sinau nang lopo estimasi lestantun lampahing buddha jenatur tutur kadelo tulut-tulat perlabden paradya Wilursita umpama paramene skara karena giya tumiying jaman Purwa Wilursita teranggang dinama-dama pinardi tameng lalata mangga tekap wasane gupita tanuwun renggeng pralambang matumpo-tumpo marma panggeng panggung panggunggung sang murenggata Anenggih negaripun ditengeng kaku Adidasa Purwa eka marang sawijadi nuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senajan kathah ditengdo ingkang sinungga ing Pratiwi kinasonganing akasa kinabeting samudra raja sami anggana raras nanging kadya ingkang ginopit ing dalu sawangge yakti ingkang sinebat Kadipaten Blagah Dinulu ya ing Kadipaten Permalang apados kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa dasar negara ingkang panjang punjung pasir wukir jinawi kemah ripah kreta tata turaharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung dene negara ngungkuraken ing pagunungan nangenaken ing pasabinan ngiringaken pategalan ngayunaken bandaran ageng loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinumbas gemalampahing para nakoda surya ratri taruna pedhote labet datanana sangsayaning margi aripah jangan mengkang samyok beboro jejela pipit abenjukit tepung aritis pawan wir katingal rupa awit saking raharjaning negari ingon-ingon kebu sapi pitik sang serang rembaka yen sang aglaring pangonan datan pocinan jangan wanci serap surya sami mulih nyangandang soang-soang nalika semana datanana carane kandhang nganggo kirancing palang labet tebe saking tindak Durjana Juti sedaya sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari lah sinten ingkang dados kegunaning Kadipaten Blagah Dinulu yakti menika warnane Adipati Brajadenta nadyan apa Esra Seksa parandene luhur bebudene berbudi balaksana ambek ngayomi dharma ngayomi agami suci ngayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha anggung ngaosi dhateng asanes ugi lelabuhane Sang Adipati paring buga wong ngaluwen paring sandang wong kaudan paring banyu wong kasatan paring kudung wong kepanasan asung payung wong kudanan suka teken wong kalunyan kang sarta mulyakake wong asakit kinarya sukaning prihatin yen to ginunggung lelabuhane ratu yaring jajanek nadyan saratri tanana pedhote sinegek kang murweng kawin ujuri sajuga Sang Adipati wareng miyos tinanggil mungguing Urayaga Kadipaten lenggahing dampar denta pinalipit kencana pinating Nawaretna lemek kabut kencana Sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandari sang nata ing nebegi pasewakan. Lah sinten ingkang kepareng jagat mangarsa. Lenggah mabuka amari keluk muka lir Konjem Pratiwi tuh menika wiswanipun ingkang rayi.
Raden Brojo Wikalpa miwah Raden Brojo Lamatan Satrio kembar warnane turta limpating kawruh mila Syang Pantara Ratri Anggung cinaket mringkeng raka kasambut pisanipun para nayakaning praja ambar amblabar panyaya samudra datanpa tepi maneka busananing para wadya tinon ngadi panjraing puspita nalika semanten horeg pasyawakan krana nampi rawuhipun pendhita ing Sukalima peparap Pandhita Durna Yarasi Kumbayana ingkang sarimbit kaliyan Rekyana Patih Arya Sengkuni pramila daya-daya dene acarane mangkono pangedas maraning dereng dereng kawedaring lisan
Sri Tinon ning wasewakan busana maneka warna Cipang puspiteng udyono yang banjara sarawarukma ranggengane Narawata ana obra-obra banyu kang sumirat kanyaring deca laliwaran leraki Laksi sireng dadi wimbuh kakandam ingin katiuping samirono mondro separan mangambar gungas ngepeki jroning pasewakan tandya Ong Dedewang Ululudra Mas Patiraja dewaku kadangipun Kakang Kyai Braja Lamattanapa dene Braja Ikalpa padha prayogakna nggon mulungguh ngarsanipun Kakang Kyai Braja Lamattanapa dene Kyai Braja Ikalpa kala nuninggih Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang raipun Braja Ikalpa. Nawang kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti
kunjo sandhap pepadhanipun Kakang Adiwati Brajadenta yo Braja Wikalpa tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana adhiku cah bagus. Kapundi saengga jimat paripe handayanana ing kasantosan kula Kakang Adiwati. Swanten uga ingkang rayi pun Braja lamatan ngaturaken sembah sumengkawing pangabekti kula kunjuk Kakang Adiwati Brajadenta. Yo kadangipun Kakang Yai Braja lamatan wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang wae Tampanana Yai. Kula pundi saengga jimat paripe mugi andhanana ing kasantosan Kakang Adiwati. Lan urayoga nanggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang. Tatan mring Sangya Nayaka lan Pungga ingkang padha gantung seba pun Kakang nedya mbabarake wigatine pasewakan. Malah kepara dina samengko Kadipaten ing Glagah Tinulu persasat kajugrugan ing Ukirsari lebaning Samudra Madu. Rawe bawa Penemban Durna lan Paman Pati Sengguni ana ing Kadipaten Glagah Tinulu kene Yai. Kawula nuwun Kakang Adiwati ugi kepareng andhang dhateng rawuh andangu dhateng rawuhipun wiyagung kekalih sedaya para wadyabala lan para nayaka boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan saha tansah estu padha dawuh paduka Kakang Adiwati Brajadenta. Iya inggih kasinggihan mekaten prayoga nanggonira ngadhep sampun boten kirang prayogi wisanipun Kang Rai. Nuwun mangke Bapa Premban sarau paduka Bapa Premban Durna ingkang putra pun Brajadenta ngaturaken pasegan panagrami kunjuk sandhap pepadhanipun paduka Bapa Premban Durna. Bapa Prembaning Sukalima Bapa Durna. Kadang plekudhek manyar-manyar. Somorante hawlah. Nggih. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun Bapa ing Sukalima, anggen paduka sampun ngaturaken pasegan marang pun Bapa ing Sukalima. Namung kasalangsulipun marang ingkang Bapa ngaturaken pudyastanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk anak Mas Brajadenta ing Glagah Tinulu, Nger. Inggih. Kula tampi karya bombong raosipun manah ingkang putra. Bapa ing Sukalima kaskecaken anggen jandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Paman Patih Harya Sengguni kaskecaken anggenipun lenggah wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Nggih anak Mas. Sampun boten kirang prayogi bisanipun ingkang abdi kepatihan. Namung sadereng lan sasampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersanipun paduka anak Mas Brajadenta. Nggih. Kula tampi karya bombong raos ing manahipun ingkang putra Glagah Tinulu. Regyalawati mugi kaskecana anggen jengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing kepatihan. Bapa Durna saha Regyanapati Harya Sengguni. Saestu ndadosaken kagiyating manah kula dene Janur Gunung Paduka parang rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu.
nanging boten bareng cecol langkung rumiyin. Alitipun awala agengipun utusan dhateng Candring Sukalima. Utawi nayaka ing Astina Gremban. Umpami paring cecala rumiyin mesinipun kula badhe angrakit rata kinarya mapak rawuh paduka kekalih. Miwahipun den kula kekalih jer menika kinarya tandha bekti kula Gremban. Lole. Matur nuwun sanget Ki Ger, matur nuwun. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Nadyan Pendhita Durna menika awis-awis tinju dhateng Kadipaten Glagah-Tinulu. Nanging pangrengku kula jantika sakeluarga menika sampun kula anggep kados dene anak kula piyambak. Pramila mboten sah dadak mawi tata kaprajan, Ger. Matur nuwun Bapa Premban. Lajeng keparenga kula jumadung dawuh menggah menapa ta ikatosen jandika rawuh wonten ing Kadipaten menika. Menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna. Nanging umpamiya menika kanggep wadi monggo kula dherekaken manjing ing Datulaya Rembagan Catur Netra kaliyan ingkang putra. Kula sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Bapa Prembaning Sukalima. Oh, nggih, Ger, nggih. Nggih. Sepisan praptanipun Kang Bapa menika kejawi anurti ana ing raos ingkang tan bangkit pinambengan bawanipun sampun sawetawis boten pepanggihan ugi tuwi kawidatanipun anak Mas Brajadenta lan kadang-kadang Braja Nger. Inggih. Matur sembah nuwun Premban. Dening tungkap ingkang wigatos sejatosipun ingkang Bapa menika namung badhe nanjaken pekabaran ingkang beneta dening Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta ingkang binandunging karna krana kabar menika ngumandhang ngebahi jagat, Ger. Inggih. Lajeng kabar babagan menapa? Nger. Menapa kepara saestu bilih ingkang Mbak Yu nggih Dewi Arimbi menika mboten dangu malih badhe ambyadu tawi misuda dhateng ingkang putra inggih putu kula pun Gatotkaca badhe dipun jumenengaken Alendra ambawen negari ing Pringgondani. Nuwun sewu lho Ger, nuwun sewu. Kula namung nanjaken mboten badhe tumut-tumut perkasipun kaluwarga. Menika bawar pisan mboten. Nanging kula namung badhe nyatakaken kabar menika. Menapa kepara saestu, menapa kabar kala wau namung kabar ngayawara. Dene menawi kabar menika wau para saestu, syukur jumurung saketih mangayu bagya. Nanging menawi namung kandhet ing pekabaran inggih boten dados menapa. Idam-idam kula tuwi kawidadanipun anak Mas Brajadenta sak kadang. Menika Nger, anak Mas Brajadenta. Andra ingkang Puspita rum kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kadanyo
mawe raras retnaning jiya Sangdang sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados pangandikanipun Bapa Penemban sampun kula tampi kanthi terwaca Penemban inggih kepara saestu bilih boten dangu malih Kakang Mbok Dewi Arimbi badhe jumenengaken anak kula pun Gatotkaca ambawani praja Pringgondani Dewangke anak Mas Gatotkaca supados dados pangayoman lan ngesuhi para kawula Pringgondani. Dados kabar kala wau kepara saestu nggih, Ger. Inggih, kasinggihan Penemban. Nggih, syukur yen ngaten. Lah samenika kula badhe nyuwun prisa. Sakawit ngajeng kula mboten badhe tumut-tumut. Jer menika perkawisipun keluarga ewas manten gandeng kula menika tiyang sepuh. Sampun ngantos dipun lepataken dhateng anak-anak kula. Pramila langkung rumiyin kula badhe nyuwun prisa. Badhe waring dawuh babagan menapa? Mengalipun anak Mas, samenika kados pundi? Menawi negari Pringgondani badhe dipun lenggahi kaliyan Gatotkaca. Raosipun anak Mas kados pundi? Nggih, Nger. Menawi Pringgondani mangke dados pangmaosipun Gatotkaca. Penggalih paduka anak Mas Brajadenta kados pundi? Walaka mawon, Nger. Paduka ikhlas lahir batin menapa mboten? Menapa malah paduka sejatosipun nggondheli Bapa Durna Paman Patih Harya Sengguni Brajadenta gesang wonten alam padhang menika sampun boten milih dhateng derajat pangkat kula sampun boten sulap dhateng kebyaring bondo donya krana kula mapan wonten kadipaten menika kula sampun rumaos kebaing kabagyan sampun rumaos tentrem ayem jenjem kadados menawi Pringgondani wonten ingkang lenggahi kula malah sampun lega Jumeplong raosing manah kula dene lega-legawaning manah kula krana sasedanipun Kakang Prabu Arimba sawangke badhe pikantuk pepayung inggih menika anak kula pun Gatotkaca menapa malih Gatotkaca menika inggih tasih kulit daging kula piyambak pramila menapa ingkang dipun kersakaken dening Kakang Mbok Arimbi menika wontenipun kula namung jumuru ing karsa ndederek lan ikhlas lair batos boten wonten raos gondeli lan murina mekaten Bapa. Nggih, Ger. Leres menika leres, Ger, menika leres. Tasipun paduka menika legawa lan netepi jiwaning tiyang sepuh ingkang kedah ngawon dhateng ingkang anem. Nah, ing nuwun sewu lho, Ger, nuwun sewu. Menawa sekintenipun cacahan kados ngaten menika menapa sampun trep lan leres. Ingkang dipun kersakaken kados pundi, Bapa? Ngaten lho, Ger, ngaten. Wonten kraton wonten negari pundi kemawon ingkang namanipun putra mijil wanita menika mboten anggadhahi hak lan kewajiban tumraping warisan menapa kemawon. Rana ingkang anggadhahi hak lan kewajiban menika inggih putra ingkang mijil kakung. Langkung-langkung putra menika ingkang pambayun monggo anak Prabu Arimba menika sampun muruting kasedan jati. Nah, janipun ingkang nerusaken menika kedahipun Rai Dalem ingkang mijil kakung sanes Gatotkaca, sanes. Nah, panjenengan, Ger. Nuwun sewu.
Kula mboten tumut-tumut nanging namung ngengetaken dhateng pernataning negari ingkang sampun dipun serat dening para pujangganing kraton dados niat kula menika namung ngleresaken sampun ngantos negari Pringgondani menika dipun cacat dipun cecedha dhateng liyan negari ditansah dipun raosi. Lho, sing dadi ratu kok Gathotkaca dudu Brajadenta. Nah niku lho. Ngaten menika temtunipun para kawula lajeng sami duwa pitakenan salebete manah. Sing kudune marisi kraton iki Brajadenta. Nek lah kok sing dadi ratu malah Gathotkaca iki piye? Kepiye kuwi? Nah, mangke ngaten niku, mangke. Gambarane ngaten niku gambarane. Ah, mongko Gathotkaca ki anake Arembi. Lan Arembi ora duwe wewenang bab Pringgondani. Lah kok malah Gathotkaca sing dikon dadi ratu ning Pringgondani. Lah terus Brajadenta, Brajamusti, Brajakalpa, Brajalamatan arep apa? Dibagi apa? Ah, menika dipun penggalih lho, Ger. Ger. Kula nderek garis ngandhapi. Nggih. Sedaya ingkang dipun ngendikake Kakang Durna niku leres. Menapa malih kula menika patih negari Ngastina ingkang sampun kebak ing pengalaman lan wawasan. Dados kula ngertos kendhang kimpuling pernataning negari miwah olah keprajan bilih wonten pundi kemawon ingkang naminipun Talur utawi Panjer Kagung menika ingkang menang ngukup negari. Napa malih Pringgondani menika negari ingkang ageng upami katraju kaliyan negari Ngastina meh sami kok. Wiharipun nggih sak yujana persegi. Tur inggih negari ingkang kuncara. Nanging nggih napa? Paduka malah nglelaken dhateng Gathotkaca niku menika sami kemawon paduka menika ngiklasaken warisaning tiyang sepuh dhateng tiyang sanes. Menika lho nggih kedah dipun penggalih nggih. Ah mongko Gathotkaca menika nggih tasih muda taruna. Nggih pancen leres. Larene menika kathah ingkang sami pinter. Neng yen bab pengalaman cetha kawon kalian ingkang sepuh napa malih dadi ratu niku mboten gampil, kudu pinter, kudu pengalaman. Ah mongko Gathotkaca menika dereng cekap umure, dereng pinter. Durung pengalaman. Kula kinten mangke menawi ngasta bawa pemerintahan, ngasta kendho kenceking pernatan Pringgondani badhe warsa hiduping tekad anggenipun ngasta pusaraning praja. Wekasan mangke malah namung badhe ngengsaraken dhateng para kawula. Nah niku lho. Nah menapa paduka anak Mas remen menawi kawula Pringgondani gesangipun sami ngrekoso, sami ngrekas. Sami nungsang palang numbuk bertus, sami nggudal bingung. Ing atas duwe ratu kok mboten saged dados pengayoman lan mboten saged mangku dhateng sagung para kawula dasih. Dipun menggalih, Ger, dipun menggalih. Pringgondani menika ketingalipun ciut ning jebul wiyar. Lah nek ciut kok amba. Tegese niku ketoke rupak ning jebul jembar. Ketoke nggone cilik ning bareng dicerai kok jebul gede banget. Nun sewu cobi-cobi. Sameneika piantun kathah menika dipun tanting. Didodhok atine sapa wonge sing ora pengin urip mukti wibawa. Sapa wonge urip ning donya kok ora pengin sugih. Sapa sing ora pengin derajat pangkat. Cobi kula tawuh sinten sing mboten kepengin. Sapa wonge sing kepengin urip kok melarat keserakat. Mboten wonten, mboten wonten. Dan sak jagat pramudita menika sedaya mesti kepengin mukti ngarip wibawa Nyakrawati Bawdeda Anjaying Bawana. Niku sing didam-idamake. Tiyang sadonya niki mula nganti nganti ana bebasan sikil dienggo sirah. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Sirah dienggo sikil. Dienggo sirah sikil. Punta teruske. Nganti ana sing direwangi apus-apus barang mung supaya iso mukti uripe. Malah ana sing golek pesugihan barang. Malah ana meneh sing nganti direwangi dadi dukun barang. Lah kok panjenengan sing minangka dadi adipati kok malah
pun trima. Terus mangke menawi Gatotkaca lenggadampar negari Pringgodani, kemangka angger Brajadenta menika bapa pamanipun ing ngatasé makne cilik kok mestakane namung dienggo keset. Monggo nggih. Nah, kula nderek garis ngandhapi malih. Sedaya ngendikanipun Kakang Durna menika leres lho, Ger. Ger. Kula menika matur mboten namung maton lho. Ning ngangge wewaton kanthi dasar kasunyatan. Samenika kula aturi nanti dateng ingkang Bapa ing Sukalima, Bapak. Napa sampean kepengin dadi ratu? Kula niku kepengin dadi ratu pun kawit riyen. Ning dilalah kula kok namung dados pendhita. Nah niku. Ger. Wong dadi ratu niku kepenak kok. Panjenengan enggah dampar gading, sinanding wiramaning gending, sira tumpang kendangan dengkul. Apa-apa kari perintah. Lah kok Pringgodani malah ajeng dilenggahi Gatotkaca. Mung bayi wingi sore lho niku. Merga wong tok malah wong dikon do ketayalan, dikongkon mrene. Niku jenenge wong tuwa sing ora kajen, merga sing patas dadi ratu niku nggih Angger Brajadenta. Dadi Ratu Pringgodani tilarani Kang Rama sawargi Prabu Tambaka. Lenggah dampar apa-apa kari perintah dawuh karo Nayaka. Kowe mrana, kowe mrene. Aku gawekno teh. Aku gawekno mie goreng. Aku tukokno rokok. Kene, aku nyilis duitmu 200. Niku. Panjenengan sing tiba sepuh kok mung trima arep dingge keset kalih Gatotkaca bayi wingi sore we. Nuwun sewu lho niki. Gatotkaca niku mung anak arimbi. Tegese niku mung pancer wedok. Mongko nek sing jeneng wong wedok niku mboten duwe wewenang bab warisan. Lah kok sampean mung trima meneng mung trima didadekke patih. Nah nek cara kula patih niku pangkat napa? Lho sampean kok ngaten to? Kok malah ngece kula to? Patih lho niki. Alah mengko contoh kok. Meneng to Dipatih? Nggih. Patih niku pangkat napa? Patih niku mung nomor 2. Mula panjenengan ampun trima nek didadekke patih. Ger Pringgodani niku sugih mblegedho. Ning kok gethek pedhele mung arep dinehke Gatotkaca. Bayi wingi sore kok njur mung kari nemu. Pringgodani iki tilarane Prabu Trembaka kok mung kari nampa? Kari nemu. Kok enak men. Anggepe apa? Nggih Dik Patih nggih. Nggih. Ibarat Gatotkaca niku mung tengok-tengok nemu kethuk. Gethuk apa? Kethuk. Klithok-klithok nemu gong. Lah niku kok le kepenak men. Kedahipun panjenengan lajeng tumindak. Margi yen boten enggal jumangkah Gatotkaca bakal ngkup kemenangan panjenengan sederek klebu kembar. Lah kembar sinten niki? Ha niki berjuangane kembar. Braja Wikalpa, Braja Lumuten. Lamatan. Njur arep ngapa kuwi kuwi? Dipun penggalih lho, Ger. Dipun penggalih malih. Nek cara kula mumpung isih padang rembulane, isih jembar kalangane. Mumpung Gatotkaca dereng dados ratu, nggih awit nggih wiwit dinten menika panjenengan kedah njugarake, gagalake. Mekaten lho, Ger. Dipatih, dalem. Kok ora ana respon ya, iki? Ganti sampean Dik Patih, kula pun kehabisan kata-kata. Gentenan. Niki meng krik-krik soal niki Dik Patih. Nggih. Ger. Ah niki kula nderek garis ngandhapi. Wah sampean ki mung garis bawah terus. Mbok kok kata sing liyane. Lah kula iki ya jidhek niki. Lah arep ngurupi kepiye? Pun Kakang Durna mawon sing gawe pengaruh ben miyur, sing semangat, lembengok sing semangat. Kudu iso merangkai kata-kata. Apa? Kata-kata. Alah. Kata-kata malih. Mekaten. Monggo Kakang Durna. Nggih, tenang mawon. Nger.
Ampun seru-seru, ampun seru-seru. Ger. Ampun seru-seru berbagi Mbak Anting. Ora masalah. Isih yamene kok wis merem-merem. Ger, dipenggale lho. Dadi ratu niku kepenak. Beda kali dadi kenci. Lho. Ger. Menawi jangan kok mboten enggal tumindak menika mangke mboten prayogi lho. Dipate, dalem. Isih sepi Dik Pate. Niki kan kepripun niki kepriben niki. Mbok menawa kurang seru. Mbok sing banter, sing semangat. Ger. Nganti kon bengok-bengok. Kedah dipun penggalih lho niku, Ger. Negari Pringgondani kedah dipun penggalih, kedah dipun rebat. Yen perlu kanthi sarana pecahing dada utahe ngludira. Nek cara kula wong arep mukti niku kudu mentala, tegel, nyingkirake sedulur. Arep sedulur kae nek mung dadi pepalang, ya kudu disepal-sepal. Mergo jaman saniki niku pun biasa, sing ketoke gulang-gulung saben dina ning jebul likung saka mburi niku pun biasa. Niku pun biasa, Dik Pate. Ya nggih pun biasa. Kanca tegal karo kanca. Kanca mateni kanca niku saniki pun hal yang biasa. Duh. Dik Pate, pripun? Kok tetep sepi ya Dik Pate ya? Sing semangat malih kudune sing luwih seru. Sing seru, sing luwih seru malih. Nggih. Lah pripun kula sewake son sitim? Pun boten sah. Sing seru. Sing semangat melih. Ger, anak Mas Brajadenta. Ngabari. Nggih. Ger. Anak Mas Brajadenta. Sampun namung kendelan kemawon. Ger. Yen mung meneng ora bakal rampung. Jangan dika kedah Nyokrawati. Jangan dika anak Mas Brajadenta. Kedah dados ratu ing Pringgondani. Anak Mas Brajadenta. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangga nawang sesangga. Nalendra mbak marang sing sangka Katriku mulung mangremping madya kurada kura ora reka kiri Senajan kata-kata pangdikane Pendhita Durna ingkang tumanduk dhateng Sang Adiwati Brajadenta. Parandene saking anggenipun setya bekti dhateng Teng Mbakyu Dewi Arimbi mewah. Anggenipun badhe nyengkuyung dhateng ingkang putra Raden Gatotkaca. Pramila kaya datan den Paelu, datan den Gego. Pangdikane Pendhita Durna nanging eling-eling Begawan Durna sawijining brahmana ingkang wasis waskithing esti turta limpating kawruh. Mila ing kono den nyoparing pangandikan sinartan mantra-mantram sakti satemah kaya winalik. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.